Setunggal bagian seliring sampun kelapan saking sang subo manggoro panjenengan Mas Tonyil. Nggih, mbok pilih urutan 11 sampai 20. Mangke gedhipun napa? Dereng enten cecala, gedhipun saking urutan keplek 11 dugi kalih dasa. Monggo ingkang nampi keplek 11 sampai 20. Gendingipun wonten larang udan, mangke minggepun popok beruk keli. Urutan saking engkang nampi keplek 11 teko 20. Nah, pokoknya dibuat tego, niki mangke keplek pun dugi 130. Walah, latak bare jam piro. Saking pura kadang, yang tidak melas. Larang udan popok beruk keli, mak nyos iu. Kalau gendel punika beksanipun wonten kalih gending, jadi sekawan sak metro ngete. Selamat malam Mas Andriawan. 11.20. Supalagi, selamat malam, selalu hadir. Jakarta hadir bos, Tumut Mirsani Mulyono, selamat malam. Thank you.
larang udan nenggepun wonten popok bro kali sampun katur geding aku kalih balik sampur kebutuhanipun apa nah sainom metoen apa mas jarik lurik sinom setunggal gaken wonten jarik lurik betul ben maka saking pura kadang yang dinerem laras jiruk lumak nyos iu Thank you.
yen tetep moso apa wae. Terima kasih.